Jo kowe iso nyekel kuwi aku wae ora wani nyekel pusaka telu. Ning jarine Punden Pandhawa nek arep nggawa pusaka telu kuwi disembah sik. Disembah. Menuju kuwalan. Oh nggih, siap. Keparang pusaka menika kula beto wonten Karang Kadempel, Ndara. Ya, kono gawane ning Karang Kadempel. Malah kondo bapakmu iki nom-noman lancur-lancur Pandhawa tak irit ning Karang Kadempel, bantu karo bapakmu. Gong. Wah, siap matur sembah nuwun. Pun nek ngoten kula tak beto pusaka niki nyuwun pamit nggih Daratasena. Ya ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya Gong. Nggih, matur sembah. Koko Prabu dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan mongko Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestungkara yayi nadyan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa. Mila dinten samangke kula aturi nimbali menapa wigatosipun dening Bagong sowan wonten Sopadoya Yayi Prabu. Mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sadrajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan Nonamit pasang Kalimantabe tinebena nyeladune dumawahing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu wae sumung kemeng pangabekti kula konjo ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa iki rasah basa. Kula cancang pucaking weni. Wo weni to? Weni. Ora remi, ora. Ngerti kula cancang pucaking remi dumawahing kiyu-kiyu. Ora kena kuwi. Nggih, nggih. Kula cancang pucaking weni dumawahing wijang. Nah. Rumeketing werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan. Sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula nu cah kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna wilujeng. Bekti kula konjo sinuwun. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana ya Bagong. Nun iki nang-nang njandene. Aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku le ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya, Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh, Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu, Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padha rarja sapraptamu, Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo prayoga nunggunmu ngadhep kula ngaturaken sembah tak tampa pangestuku tampanana ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara Bagong nung biasa mawon ah sampean gedhe tenane suarane sampean iku ora asik gedhe ora mung suarane iya prayoga no nun nggih sanget anggen kang dadiaken jimat paripe
Bagong padha raja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih, Den. Iya, Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel? Iya, akeh kewajiban kasatriyan, Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampeyan mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong padha raharja, ponokan Bagong padha raharja. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestu taman ana ya, Bagong. Nun inggih sanget anggen kami dadaken jimat paripe. Ki Lurah Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Selamat tekaku, kowe selamat to, sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to, Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jandaku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajek to? Tasih ajek. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Maragake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah Siti Sekol Binunteling Ron Klapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjatur sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya, Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa, bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun. Pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tuwajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong. Mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa, Bagong? Waduh, niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Apa kok wong loro mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku tapa karo simbok 7 Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus telung dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku?
Aku lagi ra percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngonten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan. Pustaka Jamus Kelima Sada, pustaka jaminan utang. Jamus Kelima Sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten apa-apa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehna Bagong. Ben digawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya. Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna kula cunduk kalian panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. Kembar piye? Iya kula nderek Kang Prabu. Inggih, Kang Prabu kula nderek. Bagong, dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. Ah, niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadang kala bapak niku ya sok ora mandi ning kadang kala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niku ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye?
Aku lho ora apal nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon iku ketoke Bathara Ismanto. Sopo? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku ora pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak, ning sing ngenjingi bapak. Sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedah dipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedurungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negaring Amarta anggenipun semados sak mangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi nggayuh derajat ingkang langkung inggil menika saged ugi kelampahan amarga nun sewu mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar namun nun sewu naminipun titah menika kedunungan lali kedunungan supe tuwin kedunungan lepat mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara ra penak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburi kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase drajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada. Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung gedhi bal 17, kowe iki mung panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka 3 iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat, mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta?
Lho. Kuwi mung Pancakrabawa nanging rak durung sak tenane to. Rasa kok kan omong. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka 3. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka 3, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka 3 tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus mian ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kowe ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa ki wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayoga kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng Negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken maduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh menupun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu. Nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nang yen bab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka 3 paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka 3, tumbak karo welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miang jimat kelima soto. Pocap kacarita nalika semanten.
ngraosi pusaka ketiga tumbak karo welang miwah payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima soto. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tan prabeda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang Nun sewu kok ora Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak karo welang payung tunggul naga pustaka jamus miang jimat lima soto. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tan prabeda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi peperangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk Siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adhawuh bubarna kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sang Kundur daton delok saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Gawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katiron saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau. Ati tan kawusa manjing wonten gumpit sanggar sangarup nenonggan toko capuralika semanten nata Ndrawati kawis sanggare para putra Pandhawa pating bleber pating corot tirta blutakaning daratan.
Rekyana pateh undanging Prawadya Bala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutek mewa bandera kakandha warna-warna pindha Jalatriana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ingkang Buruji Setyaki Cemadung dawuh Wa Prabu ingkang putra ing pringgodanipun Gatotkaca Cemadung dawuh Wa ingkang putra ing Jakarwuntu Nandaraja Cemadung dawuh Pakde eneng apa Pakde Pakde Ndarawati kok ngawi sangganing para putra sajae nemu wigati Mbah Barana karo putra-putramu kabeh ana wigati apa lan bakal diparingi kewajiban apa Pakde Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan Antarja wonten timbalan wa Antasena dawuhmu apa Pakde Wektu dina samangka pancen kowe tak klumpukake ingkang wigati kok tak blabari sejatining lelakon ana ing Datulaya Senadyan Dimas Setyaki melu sowan paradene adoh parane mula ora ngerti lelakon ingkang dumadi ana ing Datulaya nggih mila ingkang saking menika kula Cemadung dawuh Koko Prabu jroning perembugan Datulaya negara Ngamarta mau Nyara widhekake pasumenan ingkang dilakoni dening Yayi Prabu Darma Kusuma. Durung ngampung babak anglayoni jujul lan usuli. Sowane Panakawan Bagong ing nalika semana ngandhakake yen to Semar entuk sasmita. Negara Ngamarta bakal keleman pegebluk. Akeh para kawula ing esuk lara sore tekaning pati sore lara esuk ketiwasan. Lho iki. Mula Bagong tumuli nyuwun kelawan para Pandhawa mboyong marang pusakaning Pandhawa telu cacahe tumbak kara welang payung tunggul naga sartaning pustaka jamus miyang jimat lima sada nadyan para Pandhawa maringake nanging rasaku ora kepenak mula tumuli aku menehi wangsulan kelawan Bagong ning kok sisip sembire kurang-kurang bejane iki mengko malah kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan lajeng para paduka Setyaki wonten timbalan Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan. Bagong ngancam kalawan aku bakal bali marang Karkadempel. Kan matur marang Kyai Semar Badranaya yen to nggone mboyong pusaka mau gagar wigar merga digondheli karo Nata Ndarawati. Ing ateges Bagong mung bakal adu-adu tegese nglincipi carang apa-apa. Mula kang saka kuwi Setyaki Bagong golek ana. Ngendi gone ketemu aja entuk bali marang Karkadempel mengko mundhak ora prayoga kedadeane lho iki ngestakaken dawuh lajeng bakatipun ingkang rayi benjang menapa ora ketang sambung obor celok lintang tumrih mangkat dina iki menawi mangke Bagong berguguk utawa watun menapa dipun paringaken Purbawasesa wonten astanipun ingkang rayi Setyaki kena kowe pilara Bagong nanging aja nganti lara lan gedene tekaning pati yen no ngati kateman kaya mengkono-mengko mundhak ora prayoga. Lah, rak ngoten tegesipun anggere kula tumandang mriku mboten tida-tida. Iya, pancen mengkono. Mara gage mangkata nyuwun pamit tambah pangestu Gatotkaca, nyuwun pamit tambah pangestu Wa Prabu. Nadyan ing putra Jakar Bumi nyuwun pamit tambah pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik, nggih. Anakku kabeh Gatotkaca Antarja Setyaki.
mangus bamyong ambrengeng kadi karonaning kaswase dosang kondo astrat mojo long lalu mangulati surya mangrangsang kok dengaren aku arep lunga tok candhet Pak Antasena piye kakangmu Gatotkaca Antarja wis nyendikani dawuhe Kresna kakangku terus mung wae maneh Kresna kakangku ora jujur karo sapa karo anak-anake kabeh sebabe kowe ngerti dhewe kowe tak kandhani saklungane Kresna nututi Bagong pusaka telu ya kuwi tumbak Karawelang payung Tungganaga pustaka Jamus Klimasada oncat saka pagedhongan pusaka lho pusaka telu oncat saka pagedhongan pusaka Pak ya nendi ngetutke lakuning Bagong pusaka telu mau kedadian saka menungsa kedadian saka ratu sing digdaya mula panggraitane tan prabeda kaya menungsa kena tak upamake yen apa kang dadi gegayuhane Semar kuwi murni lahir batin ora kececekan rasa piye-piye ngono ya mula kowe tak candhet kowe aja ngestokake dawuhe Kresna terus malah kowe tak dawuhi apa belanana Bagong aku ya engko nek aku diseneni Pakde nek kowe diseneni bapakmu Ndarawati mengko wadula karo aku sing wangsulan dasare apa aku tok kon ngewangi Bagong mung ora salah Bagong mung ora luput Kresna kakangku paring dawuh karo Setyaki diwenehi Purbawasesa yen Bagong berguguk utawa waton tegese Bagong arep dipulosara sithik akeh Werkudara tau tate nampa pangudange Bagong aku tau dimong karo Bagong yen Bagong nandang lara aku ya rasake lara yen Bagong kena apa-apa aku sing kapitunan mula ora usah melu-melu kakangmu loro kae yen perlu kowe belanana Bagong ning tak jaluk nggonmu belani aja nganti kawistara oh ya manut Pak dadi aku iki ora melu Pak Ndarawati ning ngestokke dawuh Bapak kowe belanana Bagong lah iya aku ngestokke dawuh Bapak yo mangkat belana Bagong ewang-ewang ngono mesake wah kae Panakawan kae abdine Ngamarta Kresna kakangku sajake wis lara ati karo Bagong nganti dawuh karo Setyaki yen Bagong bakal terus bali bakal dipiloro yen ana apa-apa kowe sing tanggung jawab yo ngestake dawuh rasa kuwatir Pak taewangane nek panjenengan do nyikala karo Bagong mongko Bagong aku sing tanggung jawab wah janjian nang apa-apa iki tumandone Bagong kowe sing tak ajar iya wis beres Pak Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pratenta wisanggeni maya Wisnu Pratenta kena aku mulih omong bapak tenan kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lah kok Sinuwun Ndarawati kok cubriya karo bapak
Mongko niate bapak ki nyelametke kahanan Ngamarta. Bapak mergo entuk impen nek Ngamarta arep ke taman pegebluk. Lah kok malah dikira bapak arep kepengin duwe derajat pangkat srana kenggonan pusaka 3. Walah, alah, bapak ki nek gelem sugih ki ket biyen. Ora saiki iki lagi pengen sugih, ora saiki iki lagi pengen derajat pangkat. Nek pengen derajat pangkat iki ket biyen. Ya, iya kowe Kresna kowe. Sinayang Manggelung. Ratu ki nek awake ireng mesti cubriya karo sapa-sapa. Lah kok dadi tekan semono lek mung ngegagas karo bapak. Tak kandhake Semar. Nek Semar nesumba dadine negara Ngamarta aku wis leleh luweh. Wis mbah aku pokoke iki. Aku nek lapor bapak dadi geger mesti aku ya disalahke. Bagong tumbak cucukan, cangkeme ora tau diatur. Ngrekoso to? Ning nek ora tak laporke, Kresna arep bungahe. Mengko terus omong sapa-sapa nek Semar duwe niat liya, awe cilaka, Semar elek. Wah wis aku ki dalam suasana berdiri di persimpangan yang bersama-sama sulit. Jan wis nek menah luweh. Kowe entek obat pirang-pirang ya luweh. Nek ora tak omongke bapak ndak tuman bae, Pak. Lho. Kowe dipaido karo Sinuwun Ndarawati, Pak. Perkara kowe ora trima, masalah iki rampungna karo Sinuwun Kresna wae, Pak. Delora tukang pukule wis teko iki. Bagong. Anu nggih. Ndara Setyaki. Iya. Kok le tindak kok kesusu? Nuwun sewu lho biasane niku nek nyawang Bagong ora ngonten niku. Niki kaya le kejem delok kula. Kuwi gatine napa? Bagong. Nun, Kuwi arep endi? ajeng wangsul. Bali endi? Ayo nang omah. Bali kok nang parane wong. Aku didhawuhi dening Kanjeng Koko Prabu Ndarawati, kowe di ora entuk bali. Jarine kowe arep wadul perkara negara Ngamarta. Kowe arep wadul karo bapakmu yen nggonmu mboyong. Pusaka 3 ora kelakon merga dihalang-halangi Kanjeng Koko Prabu. Padha karo kowe adu-adu antaraning bapakmu karo Koko Prabu. Kowe seneng yen gawe geger. Kowe seneng yen kabeh padha congkrah. Mula dina iki aku kon ngoyak karo kowe supaya aja bali ning Karang Kadempel. Terus nek kula nekat bali, Tak jotosi. ngandel ora. Wis Semar ki dadak kongkonan aku ki ya ngapa to ya. Biasane ki diokongani Petro kok dadi aku ngono lho. Wah, wis masalah meneh. Wis. Ya aku mulai ya dijotosi nang kene ra urung kok ya dikethaki. Rumah saku kok repot temen to iki aku. Wose dina iki kowe niat nang kene apa bali? Nek niat kula bali. Kowe arep wadul. Merga kula bapak nggih dinyek kalih Ndara Kresna, dikira bapak niku duwe niat ala, duwe kepengin duwe derajat pangkat. Sarana alasan negara Ngamarta bakal ke taman pegebluk terus nyilih pusaka 3. Sinuwun Kresna cubriya karo bapak nek ke bapak kepengin dadi wong derajat, dadi wong pangkat. Ha niku tegese ra nglarake ati to. Kula anake Semar, nek bapak kula dulake kaya ngoten niku ati kula ya lara. Perkara ki rasah didawakke. Kowe nang kene wae rasah nendi-nendi. Nang kene wae rasah sing makani sapa? Nang kene nek nganti dinan-dinan terus kula ngelih piye ayo. Mula kula tak wangsul tak lapor karo bapak mawon. Mengke perkara niki men dirampunke bapak karo Sinuwun Kresna. Niku tegese adil. Yen ngono kowe nekat. Nggih nyuwun ngapunten den paripaksa kula nekat. Ya nekat tegese kowe wani karo Setyaki. Mboten. Sumpah ora. Terus kok kula wani karo sampean niku kula niku sing arep anggo menang apa? Sampean duwe godhong wesi kuning, kula blas ora ndek pusaka napa-napa. Terus sampean kulino gelut, kula niku blas ora tau gelut. Nek nantang wani.
Ning gelute mboten wani. Mula kowe aja bali. Kula ajeng wangsul. Nek bali padha karo wani karo Sriyaki. Ora kowe lah wong iki piye to ya? Halo. Ora wani. Sing muni wani sapa? Nek ora wani nang kene. Mboten kula ajeng wangsul. Ajeng matur Bapak. Yen ngono kowe wani karo Sencaki yen arep bali. Ora, Ndara yakin sumpah. Kula ora arep wani karo sampean. Sing tulung nggih menang kowe napa? Sampeyan iku paribasan gelut bendina tur ya senopati. Lah kok kula ajeng wani karo Ndara Sencaki niku yen to menang napa? Mang gagas to. Cebol gaya wulan wuta ngitung lintang. Ora bakal kelakon cepak wurunge timun mungsuh duren. Kula timune sampeyan durene glundunge mesti memet. Yen ora gelem tak glundungi kowe nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Nang kene wae. Kula ajeng wangsul. Bajigur tenan. Wis ora prayitna. Ndara Sencaki wis ngadeg. Mulai, kula ajeng mulai, rasa mulai, kula ajeng mulai. Dies. Kok tegel ya kataku. Asemok metu kecape ndasku. Wah, lah ngono pancen wis. Wis aku kesonjombaya tenan iki nang Ngamarta. Monggo mesti ki sing didhawuhi kaya aku ora mung Sencaki tok. Ngibarate kaya dene iwak kecemplung nang sega. Ora bakal iso ilang mung gari ngemplok. Mesti tekaning pati aku. Wis iki nek ora mlayu. Mulai nang Karangka jempel dijur-jur nang negara Ngamarta malah ngrekoso uripku nek ora. Wes modar tenan aku. Dono ketemu Linmas. Mrene ketemu Gento. Gento cengelmu kuwi. Wah, ngrekoso iki. Bagong. Nggih. Kok nabrak-nabrak ngopo? Ajeng wangsul. Kok bali ngopo? Ngonten perlu. Lah iya perlune apa? Kono aku bloko. Kula ajeng wadul Semar. Oh, wadul bapakmu dies. Bagi tangane saya gedhe. Modar tenan aku iki. Ora aku arep ngantem karo kowe. Aku arep jotos karo kowe ning kowe waton bloko. Arep ngopo? Wadul bapak. Mergane wadul. Bapak duwe niat nyirep pagebluk teng negara Ngamarta sarana mboyong pusaka 3. Tumbak Kara Welang, Payung Tunggul Naga, Pustaka Jamus Kelima Sada. Terus kok dipenging kalih Ndara Kresna, ati kula lara, bapak dikira duwe kepengin derajat pangkat mboyong pusaka 3. oh, terus Ambareng niku kula nesu, kula terus bali. Metu niki ajeng mulai niku cegat Ndara Sencaki. lho, paman Sencaki. Anu nggih. Ngopo paman Sencaki? Nyegat kula ora entuk bali. Ning kula pengen bali. Terus Diantel sirah kula. Dies ngoten. Semok. Ora siap kula. lho, nek siap wani po? Ora. Wong ora wani kok dadak siap barang ora. Wis ora-orane iso ngampet lara to ya. Terus piye? Lah terus sampean niki ajeng napa? Menging kula bali. Ora. Aku mrene iki aku untuk dawe bapak. Bapak sapa? Lho, bapakku. Bapakmu sapa e? Lho. Kok iki tak tonyo lho malah ora bosok. Anu bapake sampean sinten e? Bapak Werkudara. Wah, Bapak Werkudara kan dika pripun? Antasena, kowe aja nganti wani karo Bagong. Kowe aja nyikara Bagong. Ning Bagong kae tau tate ngudang aku, momong aku, malah nek perlu Bagong kae wangono. Mergo niate Bagong kae suci. Niate Semar ki ya suci. Ming Kresna sing sajahe golek-golek perkara, ngono. Ndara Werkudara ngendika ngono.
Iya. Wah, pancen piyai sip tenan. Ngerti arambe ati kula. Lah iya. Mula aku kon ngewangi karo kowe. Ah, nek ngoten nika sencake nika mang jotosi. Kosek. Nek aku jotosi majelis niki aku wani, ning kok nek didelok wong akeh iki kayane ora wangun. Lah terus Kowe maju meneh. Papakno majelis niki. kowe iki ora edan to. Lho. Kok malah ngunekke edan? Lah kula niku bar diajare. Bar diantel nggon bathuk. Dis ngonten kula klengkangan candhak, sirah kula jeblas kena mabruk. Kula madhep mriko diantel cengal kula dis. Kula niku pun ajeng mlayu karo maju meneh sampeyan mriko to. Sito, matane ora mendono-mendono ngono kuwi. Kowe maju meneh tak ewangi. Lah iya, wis genah. Terus lare ngewangi piye? Nek kula tekan riko wis mati, piye ya? Iki nek dinggo nek omong ki. Ngene to, kowe maju sik, ning aku tak manggon ning awakmu. Wah. Wah, seneng karo bojoku kowe, ha. Ora ning awakmu, ora ning omahmu, ora, ning manggon ning awakmu kuwi. Oh, tak kira nek manggon serumah karo aku. Ngardingke kowe, ha ta? Ora Iya, wae. Mula nek bojoku memeni kok wirawiri. Wirawiri dengkulmu melocot kuwi ora. Wis saiki kowe tak angslupi. Angslupi pripun? Kanthi badan sukma aku manggon ning awakmu. Nek kowe tak nggoni, kowe diantem ora krasa lara, pate ra iso mati, kowe iso apa-apa wae kowe digdaya. Nane. Tenan. Ora ngapusi lho iki. Ora. Serius lho? Iya, serius. Carane Ngamot ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. saniki. Yo. Metu pundi? Metu cangkem? Ora sedeng. Metu pundi? Metu sing mriki amba ning ketoke ciut ning amba niki. Nek rada jenes lho, Gus. Wegah aku, kowe ngamot ambegan. Ngesane iki? Wis, aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek aku wis mlebu ning awakmu, kowe ngopo-ngopo bakale dadi wong digdaya. Kowe diantem ora ngrasake lara. Kowe dipateni ra iso mati. Aku tak mlebu ning awakmu, kowe dadi wong digdaya. Mbah! Slamodar. Lek ngampet ket mau omong wae ora. Oh ya lali ya. Lali tan bisa lali. Ayo guys. Wis gawe. Ing tiba kantep ayu atmaja ngeling ana risang Satya Wiratama Wis Kong. Wis. Aku wis mlebu. Nanti kepentut e. Mpun mlebu? Wis. Lho, wedian. Teng awakku lho. Ora mbrenjul ya. Iya. Padahal sampean gagah kula cendhik lho. Aku rak badan sukma nganggo panglemunan. Oh, mekaten. Iya. Naming kowe diantem Mak Trisni iki ra ngrasake lara. Tenane? Tenan. Ngopo? Ndasku ajeblaske lemah sik. Ternyata ora krasa edan gleleng iki. Sayo. Sencaki aja meng kowe sak mara tuamu wonten kene. Aku mau sia-sia karo aku. Terus keluwihan liyane napa niki? Keluwihan liyane napa? Keluwihan liyane sakarepmu karo ngopo-ngopo iso. Mabur? Iso. Tenane? Iso. Nek mabur carane? Sikile gedruke lemah ping 3. Engko terus iso mabur. Asli? Iya. Niat batin mabur karo gedruk lemah ping 3. Weh, yo tenan asem kok. Wah, wis gleleng tenan iki.
Wah ngendi-endi ketok. Golek kamar mandi sing ra ono gendrenge. Wah, ngandel ora. Waduh. Wah. Aku nek ora duculi ngono kae iki. Kisra nang pikiran. Wah, bajigur tuwa. Bareng dangak untune entek. Wis waduh. Edan gejlike pirang-pirang. Nek medhun pripun iki? Ya mikari medhun ngono wae niat ati medhun. Oh nggih. Dun. Landing. Ya. Wah, guys iki nek kula tak bali mawon. Lho kok bali piye? Arep tak pamerke bojo kula e. Kae dirampungi sik. Oh nggih. Ambles bumi kaya sampean ya iso. Iso. Carane Ngampet ambegan. Terus ngletak ngono wae ora bablas. Weh. Ngenek kejeglok. Ayo tratapan e. Ndarantosena iki sok ngapusi. Ku nek ngletak duok ngono ra ya menjoto. Ora, wis to, yakin wae. Weh. Weh, lah tenan e. Waduh. Oh ya mung peteng. Ora ana apa-apa. Ora ana wong dodol rokok barang iki. Wae lah, waduh telone gedhe-gedhe tenan iki. Ya apik aku ambles bumi nggawa karung, telone tak panen ning jero bumi. Sesuk nek do panen mung kari gagang tok. Aja mesake among tani among kisma. Yang. Wah, bajigur nabak sapi teng. Neranise wis. Weh lah, wis sarean iki kuburan. Ketok iki. Lho, iki kok madhep ngetan. Wedi ya ben omong-omongan karo jejere ya. Nek tak benake paling iki jarene sok disiksa kae paling disiksa iki. Wah, iki ana sik gari balung tok. Wah, ana sing sik wuto iki. Wedok. Kumpung meneng wae. Moh rapik. Jedel ah. Ya, mabur. Medul meneh. Ambles bumi. Jedel meneh. Mabur. Benar tak tanjake pokoke. Ora kowe arep maju perang ya apa? Sak ngarepku kowe iki meneng wae ta. Meneng jero kok cerewet. Oh, aku metu modar kowe tiba. Aja, ndak rantasna. Ampun metu lho. Iki tak buntuti kabeh bolongane. Tak leboni lilin. Ben mangkel aku. Ampun metu lho. Ora, ning medhun, guys. Gek dirampungi pakaryane. Ayo. Amo Suramarata Jamrata bagian padha-padha. Sentyaki kowe mau ngantel aku ya. Ini pembalasan Arya Kamandanu. Ewake wis diajar karo Setyaki isih begogok nang kene. Wong iki aja sok sumbar. Ngono. Wong iki aja sok sumbar ndak aber. Gajah kae ngegungke tlalene ning kala mangsane apes tlalene. Ula kae ngegungke wisane ning kala mangsane aber wisane.
Manuk kae ngegungke swiwine ning kala mangsane pepes swiwine. Ngono? Glopa-glape. Gajahe kepengin menek. Elake. Kowe iki omong apa? Aku malah nembang to iki. Ayo Sencaki arep ngapa kowe? Kowe arep ngapa? Kowe ngeyel harus Setyaki apa perlu tak jempalani meneh? Isih kurang nggonku ngajar karo kowe. Kurang. Ayo ketokno, godho wesi kuning. Keprun ndasku. Neng nganti aku cilik sambat gedhe nglekar, sambat loro meguru karo kowe. Lho. Apa kowe bar meguru anyar? Sencaki, aku iki anak Semar. Semar iki dewa Widjawantah. Aku nek wis diwenehi kekuatan karo Semar, lihatlah. Tontonen, aja kedep. Moko ndak dikira aku gawe-gawe. Ya, delan ya. 1 2 3 4 mengkari ndase tok. Ndase dindelepke sisan ora? Ndase dindelepke sisan ora? Dindelepke ora? Ayo kowe tak takoni, ndelepke ya? Lho, ada. Jedel meneh sirahe. Lho. Ndelepke ora? Ndelep. Terus langsung saka kene deng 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 deng. Aku mabur Sencaki. Elok tenan. Bagong medeni iso ambles bumi iso mabur. Kok ora kula semanggaken kula mboten saged mengsah Bagong gilani katidayan. Nuwun sewu nggih. Paman garba ruji wonten menapa Bagong saged ambles bumi saged ngambah dirgantara kula semanggaken nggih. Suramrata Jamrata imbangan padha-padha. Iki cah gleleng. Duk deng sama radeng, duk bis sama kubis. Ayo, Sencaki mundur. Sapa iki satriya nganggo rompi? Bar nyanyi dangdut ta. Parat. Weh, Gatut Kaca. Ora basa. Basa sampean mung arep belani Kresna ta? Tabasanono sampean belani Nata Ndarawati. Iya atau tidak? Hah? Mula tinimbang aku basa daki-daki ra urung sampean mungsuhe Bagong. Ayo sampean ngejak apa? Ayo ngejak apa? Ngendel kene iso mabur sawangan. Dan ra wedi. Medun kaya aku banter. Medun kok alon-alon. Welo ngecewe. Padahal aku ora iso medun banter. Hah? Mabur wis tak duduke. Sekali iki kowe ora kaget. Pancen satya pompengan. Delon. Asemi ra wedi. Jedul. Mabur, langsung ambles. Langsung jedul. Waduh, cilaka iki. Kok kita iki kaya ora grogi babar blas. Bagong, kowe gawe geger. Gawe geger negara Ngamarta. Apa mbok anggap aku wedi karo kowe? Terus karemu piye? Ayo. Yen pancen wani karo bendaramu. Neng ditentokke kaya apa aku sing tekaning pati. Oke, ngejak pirang dina manut tau Gatut Kaca. Wajit. Aduh. Mati aku aduh.
Wis kerekoso iki. Apa ora kowe? Aduh. Minta ampun kerekoso. Ora bakal tak wene macak. Tinimbangane kowe urip. Tinimbangane kowe bakal gawe geger negara Ngamarta Bagong tak pancat pundakmu tak jebol sirahmu. Waduh piye iki? Kecekel endasku. Mati dening aku. Aduh! Kiai Semar. Paripaksa aku tumindak kaya ngene. Yen pancen Siwa Semar ngluputke Gatotkaca tak akoni. Aku kleru. Ning anakmu ya kleru. Gawe untran-untran gawe geger ning negara Ngamarta. Mula kudu nampa paukuman ingkang sakmurwat. Bagong, aku njaluk ngapura. Paripaksa aku tegel karo kowe, Bagong. Asem yo akeh semute to kene iki. Kene weruh wong mati pindah we girap-girap. Nyatane dirubung semut tenane. Ketoke sandiwara kok mencokoti semut geni aku ngrekoso. Ayo. Pokoke nek ora tak gawe sungsang bawana balik mumpung Bagong lagi gleleng iki. Ayo sapa sing arep ngetok mung aku legane ngati. Iki. Ya dasar para nyata Bagong. Kan mbelani Kresna ya ana. Gatotkaca wedi karo aku. Gila karo aku sencaki mundur. Kok dadi kowe arep mungsuh Bagong iki tanggo menang apa? Bagong mentas meguru anyar. Sawangan dina iki Bagong iso ngambandir Gantara. Ora mandi ya. Endi mabur? Jarine iso mabur kok ora iso. Aku nek mabur mung sekilan. Ora tau dhuwur-dhuwur. Mergo aku fobia ketinggian. Mabur ora iso, ambles bumi Sawangan ora. Wedan. Kok macet kabeh iki? Ora ana sing belani babar blas iki. Lagi piye iki nek iki Antarja kok sik tak telitine. Apa ana kabel sing ucul utawa ana mesin sing rusak kok dadi aku ora iso mabur ora iso ambles bumi iki mesti ana sebabe. Wah. Sincan wis metu. Sincan biasmu. Ya salahe ra omong-omong. Mau ora ya omong-omong dadi kula niku ora patek kisinan ora. Piye iki? Minggir ganti aku. Ampun gelut lho Kakang Adi. Wis ben. Nek kono wangi Siwa Ndarawati tak wanenane Go, tak jajale Kakang Antarja karo Antarsena iki menang sapa? Aku ora marahi lho iki kok dadi masalah meneh iki kok. Iku sing disalahke aku meneh iki kok Dan. Menengo. Ngopo Kang? Didhawuhi karo Siwa Ndarawati Bagong ora entuk bali. Oh sik, Bagong ora entuk bali iki Bagong arep bali nang sapa? Wong Bagong bali nang omahe dhewe kok ora entuk ki piye? Kuwi hake Bagong. Kuwi kamardikaning Bagong arep bali nang omahe. Perkara Bagong arep ngopo-ngopo nang omahe kuwi wis purba wasisaning Bagong. Tur karo meneh tak delok iki mau bapak paring pangandikan. Paring pangandikan piye Dimas? Yen to tumbak karo welang payung tunggul naga. Pustaka James Lima Sada uwal saka pagedhongan pusaka melu laku ning Bagong. Ateges apa kang dadi sediyane Semar kuwi lahir batin ora ana niat liyane nggone bakal kepengin
gawe tentrem negara Ngamarta. Apa ngono Dimas? Aku sing didhawuhi Bapak. Malah aku sing didhawuhi supaya ngayomi karo Bagong aja nganti dipulasara karo Kakang Antasena, Kakang Garutkaca lan Mak Jrik Setyaki. Ngono Dimas. Ya yen pancen ngono terus aku piye? Apike malah kowe karo aku saiki melu ning Karangkadempel. Mergo iki wong Ngamarta karo bapak ya isar budal ning Karangkadempel. Lah Siwa Ndarawati wis to, ora usah dadak melu Siwa Ndarawati. Mane kowe engko melu kewirangan, kowe melu wisin, kowe manut aku apa manut Siwa Ndarawati? Ya wis aku melu Dimas Antasena. Lah ngono malah kepenak kok. Apik iki perdamaian iki jenenge. Ora ana permusuhan. Sampeyan ya ora duwe nganu rasa kali kula to? Ora, Bagong. Syukur. Melu seneng kula melu bungakan tanpa upama. Iya. Wis nek ngono, Kakang Manjinga jroning bumi sik mengko tak sasmitani nek aku arep makan ning Karangkadempel. Oh ya Dimas aku manut karo kowe Dimas. Heeh, Kang.